Bapak Ibu, para kadang kinasih, simbah-simbah lan adik-adik, para rama suster bruder berkah dalem Gusti, sugeng rawuh wonten ing PDSK channel menika. Kados pundi kabar panjenengan? Mugi-mugi bagas kasarasan kesehatan kawilujengan tansah mengku kula panjenengan sami anggenipun nglampahi gesang ing dinten menika. Lan mugi-mugi lumantar panglimbang basa Jawi waosan Injil kula panjenengan sansaya saged gayuh iman kapitadosan ingkang leres lan mantep. Langkung-langkung anggenipun kula panjenengan sansaya gentur cecawis diri nampi rawuh dalem Gusti kanthi mbangun kautaman-kautaman Kristiani. Kados pundi tresna tintresnan dumateng sesami langkung-langkung wonten ing brayat. Umpamane nggih mbangun komitmen sakjroning mangsa Advent ora bakal nesu-nesu karo bojo utawi kalih anak, boten omong sing kasar, boten ngrumpi elek ing liyan lan sapanunggalane. Menika dados wujud kados pundi tresnani sesami kanthi lampahing gesang padintenan lan sikap sing sederhana prasaja kula panjenengan gegesang iman kapitadosan, boten kedah mawi kegiatan-kegiatan sing moncer sing betahaken biaya gedhe utawi siarah wonten ing Gua Maria, boten perlu. Awit ingkang penting iman kapitadosan menika mawujud wonten ing gesang padintenan. Ora ana gunane awake dhewe sregep pas wekdal-wekdal tertentu. Umpamane ya nek pas siarah semangat, pas novena semangat, pas riyaya semangat, ning ing saben dinane ora bisa mujudake iman kapitadosan. Mangsa Advent dados rana lan kesempatan tumraping kula panjenengan kados pundi ngudi malih gesang iman kapitadosan sing setya. Naminipun cecawis diri nampi rawuh dalem Gusti ya ora mung wektu-wektu mirunggan, ning ya saben dina saben saat awake dhewe tansah siyaga. Gusti Yesus lumantar waosan Injil dinten menika paring pitedah dumateng para murid dalem. Kados pundi para murid ingkang tansah manunggil kalian Gusti Yesus saben dinten dados kabegjan tumraping para murid ingkang mrangguli sacara langsung, ingkang ningali, ingkang mirengake sacara langsung kados pundi pakaryan lan sabdo-sabdo dalem Gusti. Pramila monggo kita pirengaken sabdo dalem Gusti ing dinten menika lan kita wiwiti kanthi sembahyang sawetawis. Konjo ing asma dalem Hyang Rama saha Hyang Putra tuwin Hyang Roh Suci. Amin. Suwawi sami munjuk. Gusti Yesus sabdo dalem Hyang Rama ingkang sampun manjalma, mugi karsa ngandika dhateng kawula wonten ing asepen ing telenging manah kawula. Kabikao kegiatan lan panglipur ingkang manjing ing sabdo dalem kapenuwana kawula mawi roing kawicaksanan dalem. Mugi-mugi srana anggen kawula maos lan mirengaken sabdo dalem, kawula sansaya nunggil ing sampeyan dalem. Amin. Waosan Injil kapetik saking Injil Lukas bab 11 ayat 21 ngantos dumugi 21. Nalika samono Gusti Yesus suka gambira ing Hyang Roh Suci lan kawedhar pangandika dalem. Kula munjuk sembah nuwun ing ngarsa dalem Rama, Pangeraning bumi langit, awit sadaya menika sinengker tumrap para wicaksana lan wasis, nanging kawedharaken dhateng tiyang alit. Mila kasinggihan Rama makaten ingkang damel renaning penggalih dalem. Samubarang wis dipasrahake marang aku, lan ora ana wong sing mangerti sapa Hyang Putra kejaba Hyang Rama, lan sapa Hyang Rama kejaba Hyang Putra
lan kang dikersakake yang putra nampa wedharan. Gusti Yesus tumuli mreksani para murid lan ngandika, "Rahayu, mripat sing weruh apa sing kok weruhi. Aku kandha akeh para nabi lan para nata sing kepengin weruh apa sing kok weruhi, nanging ora kelakon. Kepengin ngrungu apa sing kok rungu, nanging ora kelakon." Makaten sabda dalem Gusti. Suwawi sami munjuk, Gusti kawula munjuk sembah nuwun karana sabda dalem dadosa obor ingkang madangi margining gesang kawula. Katuntuna kawula sageta sabda dalem menika numusi manah ngantos tansah ngrembaka kangge nggayuh gesang ing suwarga. Amin. Bapak Ibu para kadang kinasih simbah-simbah lan adik-adik, Gusti Yesus ngraosaken kabingahan ing Yang Roh Suci awit temtu pakaryan-pakaryan dalem ingkang sampun kalampah sampun dipun tindakaken menika berdampak utawi nggih wohe katon ana ing pribadi-pribadi sing pracaya. Mirungganipun para murid dalem lan tiang-tiang sing pitados ing panjenengane. Raos bungah menika penting wonten ing tengahing pakaryan. Ampun ngantos awake dhewe makarya menika anane mung mrengut karo kesel utawa lelah. Atine tetep digawe bungah, pikirane digawe sumringah. Saengga pakaryan sing abote kaya ngapa nek atine bungah bisa krasa enteng, bisa katon padhang yen sing diadepi menika masalah. Gusti Yesus paring tulodo dumateng kula panjenengan, aja lali seneng anggenipun nglampahi gesang, termasuk wonten ing gesang bebrayatan agung menapa dene bebrayatan keluarga. Aja lali seneng. Pancen yen ngelingi menapa ingkang dados kabetaning gesang, ngelingi tanggung jawab ing pakaryan, kadangkala ya rasa kuwatir wasumelang menika sok-sok menyelinap wonten ing manah. Ning Gusti paring tulodo kados pundi suka bingah ing Yang Roh Suci. Awit tumraping Gusti Yesus wedharan bab kawilujenganing Allah Yang Rama menika kalampah wonten ing tiang-tiang alit prasaja. Lan kula panjenengan mangertos nggih, Gusti Yesus menika bangun pasrawungan kalih tiang-tiang alit, wong-wong cilik prasaja. Jarang banget Gusti Yesus srawung kalian para punggawa, para panggedhe, para pimpinaning praja utawi agama. Pancen pisan pindho Gusti Yesus pinanggih kalian para pemimpining bangsa lan agama. Ning kathah-kathahipun anggenipun Gusti Yesus makarya menika ing tengah-tengahing wong-wong cilik. Aing mriku Gusti Yesus mreksani bilih pakaryaning Allah kawedhar, bilih Allah estu nguwasani tiang-tiang alit menika ingkang tinarbuka lan bangun gesang iman sing prasaja sing dilampahi saben dina mawi nggih mujudake kautaman-kautamaning gesang sing biasa. Mila ing mangsa Advent menika kula panjenengan nggih katimbalan kados pundi saged ningali mawas maneka warni pengalamaning gesang padintenan sing paring kasantosan tumraping kula panjenengan anggenipun pitados ing Gusti Yesus. Wonten ing brayat umpamane, "Oh, bojoku setya karo aku, saben dina ngliwetke nyediani panganan kanggo aku lan anak-anakku. Saben-saben aku mulih ngomah, wah, omahe resik tinata. Anak-anakku pranyata ya saben dina gelem sinau tanpa didhawuhi. Anak-anakku ya sregep pelayanan ana ing gereja." Nah menika pengalaman-pengalaman padintenan sing saged dados srana anggenipun kula panjenengan ngraosaken sih kawilujengan dalem Gusti, pangreksa dalem Gusti ana ing brayat, ana ing uripe awake dhewe.
Mugi-mugi mangsa Advent menika dados srana ugi anggenipun kula panjenengan bangun suka bingah lampahing gesang sacara pribadi menapa dene sesarengan. Pinujia Allah sakmenika sarta ing salami-laminipun. Salam sehat, salam bahagia, salam katentreman. Lan mugi-mugi lumantar panglimbang dinten menika kula panjenengan tansah jinangkung ing berkah dalem Gusti ingkang Maha Kuwasa, Hyang Rama saha Hyang Putra tuwin Hyang Roh Suci. Amin.